skincare bedake 3 meter iki ketone. Ya nudume kepengen ketemu nyong ya kuwe. Jadi kudu cantik ya kuwe. Alhamdulillah. Angger nang omah tambuh bodol-bodol lah ketemu karo bapak iki. Ya sing dasteran dasare bolong mambune terasi ora urusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma amma ba'd. Hadratal muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai wonten weton wetan puring Kebumen ngarsanipun simbah Kyai Muhajir lan sedaya para dewan kiai kepareng Somorawuh, Suriah, Tanfidiyah, Muslimat, Fatayat, GP Ansor, Banser, rekan-rekanita Ibnu IPWNU dan weton-wetan ingkang tansah kula hormati kula muliaken. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja Pandam pandeming kawula dasih Songsong Agung, pemerintah desa, Ibu Kepala Desa Bulurah, Bu Rohana SPD ingkang tansah kula hormati, dan sedaya perangkatipun, dan sedaya para jamaah ahli pangaosan, para ahli pangaosan insyaallah ahli swarga. Allahumma. Memang kabar gembira niku kalamun masyarakat puring niki sedaya sing mesti potongan-potongan swarga kabeh. Ya mung potongane tok. Mung potongane tok. Ning memang kula matur mantep. Napa? Mantep. Menungsa niku makhluk langit dudu makhluk bumi. Sing asli makhluk bumi dudu menungsa. Siapa? Semut, kucing, bebek, endrog, tengu niku makhluk-makhluk bumi. Lah menungsa ngaten niki ayune ngaten niki gantenge niki Bapak Ibu, kula sedaya, kita sedaya bukan asli penduduk puring, mung kondelalah transit nang puring dengan jangka waktu yang ditentukan. Nggih. Ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki sing kita nggoni adalah bandane wong sing ora duwe banda. Kula lahir jenengan lahir ceprot saka gua garbane ibu ora katrokan. Ora apa? Ya ora katrokan, ya ora sempakan, ya ora kelambenan, ya ora ketruan, ya ora jas-jasan, ya ora nganggo kokoan apa. Medikane dunya niki kula jenengan mingkari nganggo karing gula wenta, mulane ana kalimat ad-dunya maluman la malalahu. Dunia ini adalah bandane wong sing ora duwe banda. Nyatane ceprot lahir orang gawa apa. Mung delalah barang lahir bayi tangane gegem karo nyakel gelas. Nah gelas ora niku wonten. Nggih, nggih Mbah. Allah, sampun-sampun. Kula nek ngaos niku ora kudu pirang-pirang unjukan mboten perlu Mbah. Kopi siji ra beres. Kopi siji beres. Mpun nggih, mpun niki. Nah. Niki nggih. Nggih jenengan purun kersa nggih. Mangke dikreseki mawon nggih. Matur nuwun Mbah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah. Nomor 2, ad-dunya daruman la darolahu. Dunia yang kita enggeni niki adalah desane wong sing ora duwe desa, bahkan negarane wong sing ora duwe negara. Sebabe kula jenengan ceprot lahir nang alam dunya ora dadak gawe puring.
ora dadak gawe weton wetan. Anane mung kari nganggoni, kari nganggo nampa warisan saka wong tua. Mulane kebangetan temen kula jenengan dadi wong berikutnya, anane acara khol, anane acara kirim donga, anane acara ziarah kubur pada ora gelem nglakoni. Bagaimana kita bisa bersyukur datang Allah sedangkan orang mampu berterima kasih kepada sesama manusia, terutama karo para luhur. Mulane kula jenengan ngarepi bulan Ramadan, bubar bulan Ramadan ngarep ibadah, ya ora ketang setahun pindho kula jenengan pada mangkat maring kuburan. Perlune napa? Ziarah udu salai ziarah. Nek ana wong sing ngritik perkara ziarah, ya kita aja langsung muring, marah-marah, gentang-gentang, mencak-mencak aja. Bisa jadi ada beberapa hal tuduhan sing bener. Mergane Kanjeng Nabi sempat melarang ziarah kubur. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Mergane waktu semono imane urung kuat, islame urung gede, murid dereng kathah, sahabate dereng patiya kathah. Imane esi morak marik waktu semono, wong pada mangkat maring kuburan bukan pada dongak mayit ora, tapi pada nyadong jaluk rong nomor buntutan. Bok menawa jere anak impen ya Pak, kadal-kadal cawang bora mangkat niki. Mulane nek ana wong nuduh niki oke aja langsung marah dulu. Mbok menawa memang kita punya keyakinan, tapi nek dituduh musyrik nanti dulu. Nek dituduh salah, mbok menawa ana sing salah bener. Mergane apa? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa sertai ilmu, ibadah sia-sia. Contoh, bukan sia-sia sebetulnya kalau kita ndereng nglakoni ziarah. Mung niat kula jenengan apa? Niat kita adalah dadi anak sing soleh waladin solihin yad'ula, anak-anak sing soleh solihah sing pada gelem donga kena. Wong Islam, wong mukmin, bahkan kiai, bahkan ulama, bahkan wali derek kulon jenengan menika. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Allahumma derek dongakaken. Mulane monggo ziarah kubur, monggo derek kirim donga. Itu adalah bukti anak sing soleh. Anggeren jenengan ngundang kula, kemudian jenengan acarane napa niki Bu? Mas Ulin niki acarane khol bapak kula. Angger kula sing dongakna niku sekedar ijabatu dakwah nekani undangan tur juga hukume sunnah. Tapi bagi jenengan sebagai anak si fulan putrane ingkang bersangkutan kirim donga saya dihukumi fardu. Tangga teparo melu donga niku sunah, melu donga kenapa? Misalnya acara tahlilan 7 hari, 40 dina, 100 dina, nyewu dina. Niku bagi tangga-tangga dihukumi sunah. Tekan dongakna ganjaran sunah. Tapi bagi putrane yang dikholi, ingkang dipengeti, kholi pun niku dihukumi kaya dene ganjaran fardu. Jadi tangga sebatas bantu, aja diwalik. Asal duitnya akeh, ngundang tangga-tangga kondonga anaknya dolanan apa nang ngarep lawang. Ya, niku salah kaprah. Putrane sing wajib ndonga, syukur-syukur sedane wong tua, anak-anak sing ngramut atau ngrumat wong tua. Dari kemudian saka singarane watajhizul mayit, menghormati jenazah, dari kemudian memandikan, mengkafankan, mensolatkan, menguburkan sampai dikubur sampai teng alam kubur tegese teng liang lahat. Niku putra-putrane tangga-tangga saderma ngrewangi, tangga-tangga saderma melumban bantu, tapi paling utama adalah putra-putrane. Aja diwalik, tume duwite akeh, tangga-tangga diundang, wis ngono Pak, bapaknya yang ditongak-tongak no. Wis ngono Pak, Bu, sementing ramane kula Mbah Kiai, sementing ramane kula ditongak na.
Ana ditongak nak nyontek jagung nang ngarepan karo ngopi. Lah niku nggih, niku sing salah kaya niku. Tanggane teka oleh ganjaran sunah tapi tumrape putrane ndongakna wong tua dihukumi ganjaran fardu. Mereka nih nang kono kalimate idza mata benu adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'ula. Ya niku anak. Berarti kan putrane bapak, putrane ibu, anak-anak sing soleh-solihah, sing pada gelem dongak-dongak na wong tua. Sekali lagi kula matur mas-mas, mbak-mbak, jenengan duwe wong tua, apapun wujudnya bahkan benjang wong tua seda, sing utama ngurmati wong tua dari mengkafan, memandikan kafan, sholatkan sampai dikubur, didoakan adalah tugas fardune anak-anake tangga-tangga sader mangre wangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, mulane kula matur ad-dunya maluman la malalahu. Dunya niki yang kita tempati adalah bandane wong sing ora duwe banda, mergane lair orang gawa apa-apa, mung delala tangane gegem, tegese apa bayi gegem, maksudnya memang lahir orang gawa apa-apa, tapi barang lahir nang alam dunia, gede nang alam dunia, kepengin ngerti apa-apa, kepengin paham apa-apa, bisa apa-apa, pengen nguasani apa bu? Apa-apa. Sing nomor 2, ad-dunya daruman la darolahu. Dunya niki adalah desane wong sing ora duwe desa, mungkari manggon, mungkari bagusi, mungkari damel tapik, damel sae, damel bagus, melanjutkan orang-orang di masa lalu. Mulane kula jenengan iki adalah dikategorikan generasi berikutnya. Insyaallah generasi sing tambah sae, tambah bagus, terutama lare-lare weton wetan. Amin Allahumma ya robbal. Sholawat ma'assalam katur Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil kiamah benjang. Allahumma kita buka rin kanthi waosan sholawat karena niki kata ibu-ibu mula terbuka saking kitab Duratul Fawaid anggitanipun Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen Al-Futuhiyah Demak. Ben kita sedaya terutama ibu-ibu kesasaban alimipun Mbah Nyai teh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sareng nggih. Ben nang weton wetan oli selawatane sae ora selawatan asal top selawatan asal melu TikTok bae. Alhamdulillah. Bu. Sehat nggih? Amin Allahumma. Lah, kula seneng maju tahun, maju gede. Lah nggih, maju tahun maju. Maju gede, maju tua. Kan kaya niku, teng puring. Kok saya mriki kena disawang tahun 80 kaya kae, tahun 90 kaya nikah, tahun 2000 ya kaya kae, kok maju ngene insyaallah weton wetan tambah apik, tambah sae, tambah makmur. Nggih. Bisa dilihat masjid musolane ora kaya zaman biyen. Zaman biyen mung terima gedhek, mung terima pring, mung terima blabak ditatani asal kenanggo manggon. Asal ora trocoh wis syukur. Lah seniki masya Allah dicat ijo, dicat kuning, emas bron. Bron kuning emas ben kena srengenge kerlup-kerlup. Apik sakane ireng gede-gede diparingi pager keliling barang apik sae bagus. Seneng nggih Bu nggih. Kula sing nyawang melu seneng apa meneng sing melu gawe. Pokoknya karena masjid digawe musola digawe kabeh gibyak. Butuh apa? Semen, besi, kain nyongan sapi sampai ini digawa. Kira-kira duitnya kurang sisa telepongnya diangkut sisa ini didol. Oke, saking senengnya alhamdulillah, saking senengnya bangun masjid, bangun musola, ora eman. Tapi memang seneng, kula pribadi alhamdulillah. Masjid nang Kebumen sang saya apik, sang saya sae. Secara kasat meripat, secara dohir
Sing nyawang ya melu seneng, gula seneng, sapora seneng nyawang bangunan megah, musolane apik apa maning masjid. Kan ya niku, menarane 17 meter, speaker sing 200 juta, krungu tekan Cilacap, paribasan. Tapi, anak tapi ini, memang mripate seneng, dohire seneng, bunga. Tapi bareng kula kelingan dawuhe Kanjeng Nabi kok kula ndledeg. Ndelet? Jenengan ndledeg napa mboten? Ndledeg kenging napa nyawang gula napa? Duk. Saya TV ummati zamanun. Bakal teko salah sawijining zaman ing dalem umatku terus Kanjeng Nabi. Napa? Nomor siji minal Islam ilal ismu. Agama Islam mingkari jenenge. Minal Quran illal rasmuk. Quran minadin ilal rasmuk minal Quran ilad darsuh. Nomor siji Islam mungkari jenenge, nomor loro agama mungkari tulisane, nomor tiga minal Quran ilad darsuh, Quran mungkari kumandange. Mari kita buktikan, nggih. Masjid wis apik, musolane wis sae, tapi terus saya Kanjeng Nabi bakal teka salah sawijining zaman ing dalam umatku al Islam illal ismu. Islam mungkari jenenge. Saben ceprot bayi lahir nang puring lanang agamane Islam paling ora ngarepe ana Muhammad Jibril. Misal Muhammad Warmad, Muhammad Sulaiman, Muhammad Sapa. Kaya bocah lanang urung marem nek ngarepe jenenge urungana Ahmad, urungana Muhammad. Islam jenenge Muhammad Ahmad sae, Ilyas Khalil apik. Tapi wengi-wengi pegaweane mendem. Wengi-wengi pegaweane mendem. Wong wadon lahir ceprot bayi wadon paling ora dijenengi Fatimah, Aisyah, sae. Asia, Aisyah, Fatimah, Khadijah, sae agama Islam tulisane jenenge, tapi nek wengi-wengi metu wengi rupane ayu, guyang-guyu, pamer pupu, payu, 50.000. Nah niku. Dari wengi-wengi ditakoni daripada suudon ya mending takon. Anu Mbak, sampean sing wengi-wengi lunga bali-bali subuh saya nu kerjane napa? Apa jawabane? Anu lah sadean alit-alitan ya niku. Jare sadean alit-alitan. Islam mungkari jenenge apik tapi orang lakoni perkara agama Islam. Bu napa dereng sing kaya niki Bu? Na'udzubillahi min. Nomor siji. Nomor loro. Minaddin illal rasmuk. Agama mungkari tulisane. Lho sebabe saben umat sing agamane Islam tulisane geden-geden kaligrafi. Tulisannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tiga model semar tahiyat. Semar tahiyat. Mubeng nang ngarepanana tulisan ayat kursi. Tapi belas sing duwe maratu maca ayat kursi. Wengi-wengi nyekel remote nonton TV jago ngenang dhuwur kursi. Ayat kursi ini babar belas ora diwaca. Nggih Pak nggih. Nggih, tulisannya ayat kursi mubeng umahe, jare monene dirajah. Dirajah ayat kursi ana apa ben setan ora mlebu. Setan wis nang jero. Setan ora bisa mlebu. Niki nggih, mulane masyaallah. Nomor 2 minaddin ila rasmuk. Agama mungkari tulisane. Sing nomor 3 minal Quran illal nomor 3 nggih ilal darsuh. Nomor 3 adalah Quran mungkari kumandange.
Masjid apik, saben sore ana tarhim, saben subuh ana tarhim, badhe niku ana sing deres Quran, ibune bombong kae sapa sing maca Quran dening apik temen, kae sapa sing tarhim jebul apik temen sapa ya barang ditiliki jebule politron. Berarti sing maca Quran plastik karo wesi. Nggih Bu. Quran munggari kumandange. Lah iya sing disetel tip, sing disetel kaset, sing nyetel jagongan karo ngopi-ngopi nang jejereh. Lah niki. Mpun apa dereng sing kaya niki? Mpun. Niki Quran mungkari kumandang niki mboten kula sing matur lho niki dawuhe Kanjeng Nabi. Kula mun menyampaikan mubalik niku menyampaikan dawuhe Kanjeng Nabi karo Gusti Allah. Lha niki Quran mungkari kumandange sae kumandange lho nang ndi siki. Sing ora nyetel Quran, ora nyetel Romo Kiai Haji Muammar, sapa sing ora nyetel saben sore nang masjid-masjid agung. Bismillahirrahmanirrahim. Ibune langsung deleduk, ih suarane sapa ya apik temen. Ayo niku. Suarane sinten, Bu? Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sapa kae suarane sapa ditiliki jebule kaset sing nyetel nang jeceran karo turun subuh-subuh sih tarhim kae sapa assalatu wassalamu alaik mesti krungu nek nang masjid agung ya imam al mujahidin nate mireng napa mboten teng pundi ya teng mriki nggih. Ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaik ya nasiral huda ya khaira khalqillah Assalatu wassalamu alaik ya nasiral haqqi ya Rasulullah. Luwih beja temen, luwih sae temen, weton wetan sing maca Quran ora mung plastik. Ora kaset sing nggih. Ora mung aluminium, ora mung wesi sing disetel ngumandangna Quran. Mulane Quran kalimate innama ya'muru masajidallah. Lho Mas ya'muru iya, ada suatu pertanyaan. Kenapa Quran nganggone ya'muru? Kenapa ora yu'ammiru? Innama yu'amiru kan kayak niku kenapa ora innama yu'amiru kok Quran dawuhe innama ya'muru bedane teng pundi pada meramaikan dijawab kali Simbah Yai Haji Subhan Makmun Brebes kenapa Quran nganggone innama ya'muru ora innama yu'amiru nek ngarepe nganggone innama yu'ammiru ammara yu'ammiru ta'miron takmirul masjid kirasatul bina wa zakharifuha takmir nang weton wetan petugas-petugase ketua anggota dan seluruh takmir nang weton wetan fungsine ngreksa masjid bagusi masjid damel apik masjid secara wujude paes-paese ben tambah gede tambah cantik tambah nyaman tambah aman niku tugasnya takmir berarti yu'ammiru masdare takmir Quran ora yu'ammiru tapi Quran nganggone innama ya'muru ammara ya'muru imaratan imaratul masjid
imaratul masjid ngreksa musala nurul iman udu mung sekedar bangunane apik penting ben ibune salat nyaman di pager keliling anapa ben nyaman disogine kanopi ben ora kudanan ben nyaman karpete sing mentul-mentul 3 senti dhuwure kandele apik sing anget anapa ben kepen nggo turu. Nah, niku penting, ben nyaman, aman. Urusannya takmir, tapi yakmuru lebih dari itu. Nopo? Nggih niku imaratul masjid bisolah wa qiraatil Qur'an wa tasbih wa dzikri wa ta'limul ilmi wa ghairi dzalik. Ramekna nurul iman aja mung sekedar bangunane tok tapi isen-isene program-programe nek cara kota DKM Dewan Kemakmuran Masjid takmir cara desane takmir wis artine pengurus mulane nek ana wong ngomong aturan takmir pengurus takmir wis pengurus takmir niku artinya pengurus masjid berarti takmir masjid pengurus masjid lah niki sambutan kepada pengurus takmir. Jadi yang digawe Indonesia kepada pengurus takmir, pengurus masjid kan kayak niku. Nggih ning mboten napa-napa. Takmir niku sudah menjadikan pengurus orang-orangnya. Nggih, takmir masjid bangunane apike, kanopine, gendenge nek mloro ditandani apa. Niki takmir. Tapi lebih dari itu adalah yakmuru ben bocah-bocah betah nang musala pada takbiran, orang mung HP di dalam mic. Karo DJ barang kadang-kadang olahe pada sing maca Quran ya lare-lare kan seneng nggih ora mung sekedar adzan mung mbah-mbah. Memang ngapunten Pak, nek saged nang Kuton Wetan sing adzan sing apik-apik kuwe waya-waya magrib karo ngisa. Sing apik-apik lho ya. Angger subuh kula nyuwun aja pati apik-apik. Nggih. Memang kaya niku kesunatannya. Angger ngisa magrib kuwi sing apik sisan. Si sore sing apik sisan. Tapi nek wis mulai subuh kula nyuwun Pak nang Kuton Wetan adzan aja pati apik-apik. Syukur-syukur karo watuk-watuk ora apa-apa. Mengko dhisik tak terangaken kenang apa dasarnya seperti niki. Angger sore-sore waya magrib ngisa semangate anak. Seneng wah kayak apik nyontok mangkat anak Pak. Tapi nek subuh nek digawe suarane mangler malah tambah angler. As-salatu khairum minan naum. Sing ngrungu aduh suarane sapa penak temen kae. Malah ndarane musik pengantar tidur, Pak. Nggih, ya malah dinina bobo tulung aja pati apik-apik nek salat subuh nek adzan subuh. Sing merat watu-watu ora apa-apa. Dadi sing ngarep krungu kan dadi ora kuat. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu iya nyontek tangi, iya. Niki soalnya ini juga memang leru, seneng temen malah darani musik pengantar tidur. Niki Bu, mulane Masya Allah kepengin ayu, kepengin ganteng, kepengin wajah yang bersinar, ora kaya wajah-wajah obat-obat nika, tapi wajah sing asli, kan wajah-wajah kaya-kaya. Skincare, bedake 3 meter gitu ketone. Ya nudume kepengen ketemu nyong ya gue. Jadi kudu cantik ya gue. Alhamdulillah. Angger nang omah tambu bodol-bodol lah ketemu karo bapak iki. Ya sing dasteran dasterai bolong mambune terasi ora urusan. Ketemu karo Masudin Jan. Klambine digawe ping-ping ireng. Wah. Bros-brose sing gede-gede nih brose. Cicilan ping 12 ketone. Ya Allah, semoga-moga barokah Ibu. Amin. Allahumma niki. Mulane Quran nganggone innama ya'muru ora mung bangunan, ora mung fokus nang bangunane tok. Karena bau ampun ngantos masjid mung bangunane megah-megahan tapi isine babar blas. Lah iya sing maca Quran kaset, sing tarhim kaset. Lah si pripun?
Sing maca Quran, Qurane gletakna kur dipajang-pajang tok ora diwaca. Lah niku kepripun mangke? Nauzubillahi min. Mulane kula dereng sempurna, mulane sareng-sareng belajar sina. Allahumma niki innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Insyaallah kula jenengan iki dadi wong sing memakmurkan. Ora mung bangunane saja tapi makmur program-programnya bisolah kelawan sholat. Qiraatil Quran, ngaji Quran. Nggih, jamaah ibu-ibu, nonton nggih program-program ibu nggih. Yasin tahlil, ada nggih? Nggih. Yasin tahlil oke. Anang kono ana suratul Baqarah raketang seayat, telung ayat ya ana nggih. Disangoni walau bi ayatin. Niki raketang sayat disangoni dalam rangka memakmurkan masjid musola. Syukur-syukur niki musola nang emper kae teras-teras, lare-lare nang emper jero nggo salat. Sing nang teras-teras ibu-ibu pada berjanjenan. Grup band kepret. Genjring ya, maca berjanji, bapak-bapak maca tiba atau sim tudurur nek cara bocah-bocah lare-lare nikah tapi dalam rangka ngagungaken asmane Kanjeng Nabi. Nggih, insya Allah man ahya sunnati sapa wong yang nglakoni sunnahku kata Nabi faqad ahabani bakal tak tersenani waman ahabani sapa sing disenengi ingsun Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah mongko wong iku bareng-bareng karo aku sing tak senengi ning swargane Gusti. Pengen apa mboten? Pengen. Lah sunah Nabi kita lakoni 100% ora bakal mampu. Kulo kaya Kanjeng Nabi 100% ya ora bakal mampu. Nek teng weton wetan ana wong kaya Kanjeng Nabi 100% malah kulo curiga. Berarti dadi nabi tandingan. Dadi nabi tandingan. Mula sak ora-orane mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna ya semampu kita, terutama sing fardu-fardu. Napa? Salate, puasa Ramadan, apik karo tangga. Niku sunah Nabi. Allahumma fardu 5 waktu maktubah, 5 waktu dilakoni jamaah. Nggih, niku teng Imam Abdullah bin Alwi niku dawuh kang mongko suatu ketika Gusti Allah niku ngundang malaikat. Malaikat diundang. Endi ana papan niku nggo salat jamaah. Saya ulangi, salat jamaah. Endi ana papan salat nggo salat jamaah papan niku nggo salat berjamaah. Mangka malaikat diutus karo Allah kon ngecek tempat lokasi salat niku. Masjid, musala, pendopo terserah. Salat berjamaah. Pripun ya Allah? Kowe mudhun nang alam dunya. Nggih. Kae tulung nang weton wetan dicek ana wong salat jamaah. Nggih ya Allah, dicek napane arep teganjar. Nggih, jajal dicek kayak pada khusyuk apa ora. Pada khusyuk apa? Kira-kira kula jenengan salat khusyuk napa mboten? Wong sing bejan niku wong sing salate khusyuk. Ora ngandel buka Qur'ane juz 12 surat Al-Mu'minun. Bismillahirrahmanirrahim. Betul Quran apa mboten? Lha pada enggak apa-apa. Pada enggak apa-apa. Ya wis dicek Quran juz 12 nggih. Juz 12 Qur'ane Al-Mu'minun. Kira-kira orang yang wis perhatikan penyong bae wis. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khashi'un. Apal mboten? Qad aflahal mu'minuna alladzina lahum fi salatihim khashi'un. Wong sing bejan niku sapa, wong sing nalikane salat niku khusyuk dateng Gusti Allah. Tapi
Tapi dilakoni jeglek seprana-seprene kula diulang teng bapak salat kawite umur 5 tahun teng babake kula tekan seprene 20 tahun berarti salat kula 20 tahun belas urung tau khusyuk. Allahu Akbar. Ngesuk skripsine apa ya? Malah kadang lasing repot, ana mbak-mbak gitik mari ngamputune. Bocah, salat. Bocah, salat. Salat kue engko kena gonggole ti barang ilang. Nah, malah sing lebih repot malah kayak ini jare salat kena gonggole ti barang nyatane iya. Nyatane nek lagi sembahyang dadi kayak mutan. Tome ilang, kinang di tome nyong arep dondomi jere lanang di kinang di akhirnya ketabrak tur salat Allahu Akbar. Kanane Allahu Akbar. Oh, tak selesepna nang korden nembe ketemu ya, Pak. Jare munine mbah-mbah niku dawuh napa? Jare nek salat kenang gonggole di barang ilang ku jenenge ora khusuk, golek di barang ilang. Nggih, Kang monggo wong sing bejan niku wong sing salate khusyuk. Memang kula jenengan ora bisa kaya Kanjeng Nabi salate, bukan makom kita, bukan derajat kita. Mulane kula matur dari awal, mala yudraku kulluhu la yutraku kulluh. Nek ora bisa sempurna, ya aja babar blas semampu kita. Wong sing marai swarga mlebu dudu salat kita, dudu puasa kita jangan ndelna niku. Niku dalam rangka salat, puasa niku dalam rangka lagi nggayuh rahmate Gusti Allah. Nggih. Sing marai dadi swarga, salat kita jaminan swarga jaminan ora, tapi dalam rangka ngaten dalam rangka mencari ridane rahmate pangeran. Karena kita manjing swarga mlebu swarga gara-gara rong perkara. Siji pikantuk rahmate Gusti Allah, nomor loro syafaate Kanjeng Nabi. Mergane salah satunya sahabat Nabi sing kathah-kathah anggone maca nggih Bu nggih. Ini boten wetan perkara sholawatan apalagi bulurai kepala grup ketuane grup genjring apa hadroh iki bulura sore sholawatan esuk sholawatan wengi sholawatan. Temenan sing diwaca sholawat pelunas utang ngoten niku nggih. Sholawat Jibril, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kenapa? Alhamdulillah. Kula nek saya gada keyakinan sing mari mlebu swarga rahmate Allah. Rahmate Allah. Lah kita sholat, zakat, puasa dalam rangka gayuh rahmate Gusti Allah. Lah nek jaminan swarga nggih mboten. Sepira salate kula jenengan, sepira puasane kula jenengan. Mung di ngandelna salate kita lho sepira salate kula. Salat ora pati khusyuk. Ibune ya malah mikiri dom ilang nang gorden. Nggih niki masyaallah. Mula nek ora bisa sempurna ya aja babar belas. Mulane sing bisa marai mlebu swarga pikantuk rahmate Gusti Allah. Lah sunah Nabi salate apik, karo tangga apik. Niki pikantuk rahmate Allah kon apik karo barokah silaturahim. Salate sing apik ayu. Nomor loro karo tangga sing guyub rukun. Niki sunah Kanjeng Nabi. Jare pengen melu Nabi yang lakoni sunah Kanjeng Nabi karo tangga apik mulane weton wetan kali bulu damel acara silatur rahim kaya Mbah Muhajir dawuh silah nini silah Mbah. Kula menggaris bawahi. Oh, ki oleh-oleh kang weton wetan nini silah. Silatur rahim nggih ngraketaken rahim kasih sayang nggih. Angger cara sing sawalan niku naminipun halal bihalal. Niku diterkib ora bisa halalun bihalalin ora bisa. Niku adalah bahasa Arab yang diindonesiakan. Bahasa Arab yang diindonesiakan. Sing damel sinten halal bihalal zaman kraton wis bola bali tapi urung umum. Diumumkan zaman era Soekarno, Bung Karno oleh Simbah Yai Haji Wahab Hasbullah. Mbah Wahab murid Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud Termas pacitan niku murid
ingkang kagungan kitab I'anatul Thalibin Sayyid Abu Bakar Sapo ngalim niku Mbah Wahab. Usulan, Bung, coba wis acara ini rekonsiliasi agung-agungan waktu semono sing kong Madura rawuh, sing Batak rawuh, sing Dayak rawuh, perwakilan suku se-Indonesia. Ayo pada kumpul, guyub rukun, tali asing, katakan seduluran, kita sama-sama anak bangsa, aja jotos-jotosan, kan kayak niku cara pedomane wong puring, rukun agawe sentosa, serah agawe bubrah. Kan kayak niku, ya kayak sapu sada. Sapu si jitok sadane ora kena nggo ngapa-ngapa, paling nggo nyogok cilok. Nggo nyogok cilok. Tapi nek gede wis kena nggo nyapu anak resik nggih. Bersatu kita teguh, bercerai bojo maning. Nah niku ya. Ya Allah, niki. Allah. Akhirnya Mbah Wahab, Bung, coba diparingi asma halal bihalal. Lha niku maksudnya pripun Mbah Yai? Halal bihalal, halal. Tegese benang sing kusut kon diudari. Barang sing terbungkus kon dibuka, barang sing beku kon dienceraken ben cair. Niku halal atau halala. Oh nggih ngaten Mbah Yai. Yo, berarti apa? Mbok ana ikatan ati kula jenengan. Ikatan sing jiret dada kula jenengan. Mendosol nang ati, magel nang dada, kula njaluk ngapura jenengan awe pangapura, jenengan njaluk ngapura kula awe pangapura, itu saling menghalalkan satu sama lain. Niku barokah halal bi halal. Turto sing arane halal bi halal ya ora kudu wulan Syawal tok. Tiap hari kita duwe salah, yo hari itu kita njaluk pangapura. Mung eventnya kan kayak niku, eventnya dibikin acara ageng ing dalam bulan Syawal saene ya antara tanggal 1 nganti tanggal 10. Lebih dari itu kapanpun boleh. Bulan apit niki Dzulqa'dah halal bihalal ya ora masalah. Bulan Sura halal bihalal ya ora masalah. Mung sekedar eventnya saja sing tinggo nang bulan Syawal, tapi njaluk ngapuran-ngapuranan tiap jam, tiap detik, tiap waktu duwe salah pun enggal-enggal cepet-cepet njaluk pangapura. Allahumma ya kayak santunan Pak, santunan yatim piatu. Ngenjang ya, ulura kali masyarakat. Ayo kita bikin acara santunan bocah yatim. Bring mongko cet. Syawal apit besar Sura. Ngenjang nih kita bulan mali. Kulon jeneng narap anak acara santunan yatim piatu. Niku sing gede eventnya. Lah sedangkan nyantuni bocah yatim bulan siki sing ngapa? Wong bocah siki ya pada butuh duit. Nggih. Lah ya bocah yatim butuh orang mengbulan surat tok. Bulan siki ya butuh, pingin ya butuh, ngesuk ya butuh, kapan-kapan ya tetap butuh. Nggih, cuma eventnya dibikin tang bulan Sura. Mergane apa? Udu apa-apa tapi bulurah kelingan sejarah anak bocah dadi yatim. Sopo naminipun Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad bin Sayyidina Husain. Jadi yatim, wong tuane dibabat habis, konflik negara ora rampung-rampung, nang tempat arane Karbala, dikepung pasukan pirang-pirang ewu, wong kur pirang-pirang puluh tok, dikepung wong ewon-ewon, dibantai, ditunjuk-tunjuk sirai, sampai pedot kepala sirai, antara badan karo sirah pisah. Sinten Sayyidina Husain, putune Kanjeng Nabi. Husain bin Ali garwanipun Sayyidah Fatimah putrinipun Kanjeng Nabi. Nugi Bu. Mulane wong Jawa bulan Sura gawe bubur abang, bubur putih pada peristiwa 10 Asyura, 10 Muharram. Kan kayak niku mulane puncaknya rata-rata santunan nang 10 Muharram. Tanggal 10 Sura, 10 Muharram niku Sayyidina Husain mati mengenaskan. Bela nih bumi kelahiran, bela nih keluarga, rila awake dijuwing. Nomor 2, buyute Nabi dadi yatim bocah cilik dadi yatim melasi kelangan bapak kelangan ibune dalam keadaan mengenaskan. Sopo Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Sajjad. Mulane bulan Sura peristiwa niku balung berserakan, getih berus pokoknya banjir getih. Angger cara bahasane dalang Banyumas
Banjir getih cendol meripat belet polo ganggeng rambut kerikil untu sarak balung. Ini banget, Mbok. Banjir getih cendol meripat ganggeng rambut sarah balung kerikil untu belet polo. Belet kok belet polo. Ini banget. Saking mengenaskan peristiwa niku, sedaya rampung sedaya putu-putune Nabi dibantai peristiwa Karbala. Mulane wong Kebumen terutama piyayi puring terutama mali weton wetan menghormati itu. Siji bulura karo masyarakat, santunan yatim piatu, du'afa dan sekitarnya dan sebagainya. Nomor loro wong Jawa sing lebih jero ana sing gawe bubur abang bubur putih dalam rangka bubur abang lambangi getih, bubur putih lambangi balung. Ana sing lakoni puasa dalam rangka tirakat prihatin jaluk selamat karo Allah. Ana sing lakoni ini nglakoni itu tapi sedaya lagi jaluk selamat karo Gusti. Ditambah malih wong weton wetan bulan sura rata-rata kula matur rata-rata berarti ora kabeh. Rata-rata bulan sura ngilari mantu. Nggih. Rata-rata nggih. Mulane kula matur rata-rata. Soalnya ana sing ngusul, masulin kula ngenjang bulan sura membojo mantu nggih. Monggo. Wong taring ya tak monggo-monggokna. Masulin kula ngenjang badhe nikah. Kapan Mas? Anu sinom. Kapan Mas? Anu ngenjang bulan sura. Oh bagus. Salaman. Selamat nggih, selamat. Ning nyong ora nyangoni nggih. Selamat. Nggih, alhamdulillah. Kula mboten ngelarang, walaupun kula ngerti nek bisa aja. Ora kan kur njaluk-njaluk wektune. Kecuali karena takon, "Mas, nikah apike kapan?" Nembe kula jawab, kula mau ngungkul-ngungkuli. Mau ngungkul, takon be ora kon dijawab. Njaluk be ora kon diwahi. Kan ya niku, mbok kegagan malah dadi ora kebeneran. Kan ya niku. Kula matur, "Apike bulan apa, Mas?" Nek sampean takon, butuh tak jawab. Nggih Mas Ulin kula butuh. Besok nek sampean bojo semua bulan nggo bojo apik. Bojo bulan apik. Ngesuk bulan besar apik banget. Bulan sura ora masalah. Bulan sura, bulan mulut, bagda mulut, Jumatil awal, Sapar, mulut, bagda mulut, Jumatil awal, Jumatil akhir, Rajab, Satran, Puasa, bojo maning ora masalah. Bojo maning. Bojo ora masalah, aja bojo maning ya. Bojo ora masalah silakan. Tapi nek takun bulan sing paling apik ya ana. Wong kabeh mau ana sing apik diantara yang apik dan paling baik juga ada. Rong wulan nggih Pak. Siji wulane besar, nomor loro wulane Sadran atau bulan Sya'ban. Niki bulan sing paling apik. Sama dengan cerita bulan sura, nek bisa aja, nek bisa ngelarang-larang ya ora wani. Kula mung matur sak lembar godhonge kara mbok ya sabar sawet tara. Tinggo ya kena ora ya ora apa-apa. Engkene mungkari ngiguhaken manut ya syukur ora ya ora masalah. Maksa-maksa ya siapa saya kan kaya niku. Ora maksa munggula masulin jenengan kaya niku tapi ana dasare ya ada. Dasare napa? Bulan sura, bulan berkabunge Kanjeng Nabi. Walaupun sisi lain peristiwa besar ing dalam bulan sura ya kathah. Napa? Diterima tobaté Nabi Adam. Munggah swargane Nabi Idris, kemudian bersender kapal Nabi Nuh, selamatnya Nabi Ibrahim, metu saka iwak Nabi Yunus. Niki diangkat derajat agung Nabi Musa alaihi salam, selamatnya Nabi Soleh, selamatnya Nabi Hud. Sedaya para nabi niku rata-rata Allah paring kemuliaan agung datang para nabi ing dalem bulan sura. Niki diangkatnya Nabi Isa alaihi salam teng langit. Niku peristiwa niku ing dalam bulan sura. Tapi sisi lain wong weton-weton duwe dasar. Lah ora lah aja bulan sura nggo apa-apalah. Bulan sura ke mutlak nggo njaluk ngapura, nggo santunan, nggo selametan, nggo nggo puasa. Sing intine kabeh mau sedekahan njaluk slamet karo Gusti Allah. Bulura ngumpulaken perangkat-perangkat apa-apa toko-toko niku. Ayo kita santunan monggo. Oh berarti niate sedekah. Sedekah daful bala wal amrod, penolak bala penyakit lunga. Allahumma niku berarti bulan sura ya saene kaya niku. Dadi kula matur setiap bulan ada sejarahnya masing. Riwayat, cara lebih jerone ya riwayat. Ya kayak desa.
Ya kenapa dijenengi desa wetan wetan riwayate kepriwe? Oh kenapa dijenengi Klopo Godo anu kepriwe? Oh kenapa dijenengi ini jenengi itu anu kepriwe? Riwayate ceritane nang kono apa mentale apa? Kan jeneng tempat juga pengaruh. Nggih. Weton wetan. Sumber apa ya? Sumberrejo, Banjarrejo dan sekitarnya, Kaleng, ini itu semuanya. Jadi setiap desa niku duwe riwayat dan iku nggawa mentale masing-masing karena wong gumien uli maring ngene jenengi niku ora sembarangan dan itu semua dijadikan sebagai kulon jenengan naluri sing kudu diuri-uri. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti nggih, kok sarang-sarang kali ibu-ibu weton wetan. Nadane bayati Mas, kok karo ngopi-ngopi. Aduh, alhamdulillah. Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad qala ya rabbi su'ali ummati ba'di wa sabni من ذنبي وغفر الذنوب الله وسمي من ذنبي وغفر الذنوب الله أمي لنا شقاه أمي ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل رددت أمي لنا أشقى ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل ردد أمي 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 ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل ردد أمي لنا نشقا ونشيدا دوما أنشد في كل مكان أذكر وأضل ردد Allahumma sholli ala Muhammad. Dikon ngecek malaikat mudhun set nang weton wetan ana wong lagi salat berjamaah. Aku arep ngganjar malaikat nggih ya Allah. Kriteria napa? Kae dicek jajal. Salate khusyuk apa ora. Begitu mudhun malaikate ngecek imam makmum babar blas langkah sing khusyuk. Pripun ya Allah langkah sing khusyuk mudhun dicek fase apa ora. Mudhun barang cek fase apa ora, imame ora patiya fase. Munggah maning, ya Allah niku imam mboten patiya fase. Ya wis ora apa-apa, mudhun maning malaikat. Pripun ya Allah? Jajal barisane sofe rapet apa ora? Mudhun set dicek ora patiya rapet tur bolong. Mboten rapet ya Allah. Ya. Pripun niki ya Allah mboten rapet? Mudhun nggih dicek pada gelem salat jamaah. Gini ke salat jamaah Allah ngganjar. Loh kan mboten fase ya Allah. Kan mboten
Khusu ya Allah. Loh kan buatan rapet barisannya ya Allah. Kon jenang tetep ganjar poro niku. Mergane aku nilai rekasane wong gelem mangkat sholat berjamaah. Aku ngerti rekasane ninggalna lemah, ninggalna pasar, ninggalna TV, nonton Ikatan Cinta. Ninggalna HP, rekasane pada mangkat sholat jamaah. Aku ganjar rekasane kayak gue pada perlu nih sholat berjamaah. Bu, Masya Allah. Niki diganjar pinten ya Allah? Diganjar makmume 17 derajat. Imame pinten? Imame 17 derajat. Kulo nek kelingan tembung niku jan, kulo mandan iri jane. Lah iya, jenengan dari penumpang 17 derajat, sing imame sing nyupiri 17 derajat pada baik. Kula mandan iri. Lah niku lah kadang lama terus teng bapak-pak. Kula jang imame lah, kula tak makmum baik. Lho sebab sama pada 17 derajat. Nggih, resiko niku teng imam, tapi barokah salat berjamaah. Bu mulane aja gampang ninggalaken salat berjamaah. Kenapa? Salat dhewekan ganjarane siji tur ora pati khusyuk bubar kabeh. Tapi nek salat berjamaah khusyuk ora khusyuk, fasih ora fasih, Gusti Allah tetep ganjar 17 derajat barokah wong salat berjamaah niki barokah salat jamaah. Lho salat dhewekan munfarid. Salat dhewekan ganjarane mung siji, kuwe bae khusune embuh. Khusune embuh. Allahu Akbar. Cicilan mekar ngesu kepriwe. Nah. Allahu Akbar. Retak-retak aduh udan kumbane urung dintasi. Allah, balik lagi musim-musim panen mepek gabah. Allahu Akbar. Retak-retak. Gabae. Salat kelingan gabah. Kene salat dewek kan. Tapi nek salat berjamaah khusyuk ora khusyuk wong nyatane angel kon khusyuk kula jenengan nggih. Tapi Allah niku tetep tersena karo wong sing lakoni salat berjamaah. Kenapa? Le rekasa gelem maring masjid. Lho, ninggalaken kuat napa ninggalaken umahe ninggalaken lemahe anggone pada dolanan ninggalaken TV-ne ninggalaken pasar ninggalaken duit anapa demi mangkat maring masjidmu salat Gusti Allah tresna karo kula jenengan insya Allah. Lha niki barokah salat berjamaah. Fasih ora fasih la kula jenengan dadi makmum mulane imam tang weton weten wis ora usah diutik-utik diingu sematine. Diingu semati nggih bapak kula mak imam terus kula mangke-mangke mawon kula mangke. Oh bapak mawon kecuali bapak kula memang teng masjid sebelah lah kula nembe imam teng mriku kaya puasa Ramadan wingi bapak kula memang teng mriku kula sing ngastok yambak. Jadi penake ya makmum terima beres nggih Pak. Penake makmum mawon terima beres. Pak kok bodoh-bodoh imame kok kaya niku bodoh-bodoh imame supire terserah. Nggih, niki Mas Sol iki barokah napa? Salat berjamaah aja gampang ninggalaken salat berjamaah niku disenengi karo Gusti Allah, ditresnani karo Kanjeng Nabi. Jarene kepengin mlebu swarga yang lakoni sunah Kanjeng Nabi. Salah suwijine Kanjeng Nabi salat berjamaah, kula jenengan nggih salat berjamaah. Amin Allahumma. Tapi nek jenengan pengen niru mutlak kaya Kanjeng Nabi, kula matur ora bisa. Ora. Contoh sedikit mawon contoh sekedhik. Jeng Nabi ngunjuk, jeng Nabi dahar, jeng Nabi ngunjuk, jeng Nabi dahar. Iya. Itu menunjukkan sifat basyariahnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menunjukkan sifat basyariahnya, menungsa. Ben tidak dituhankan kaya niku. Nabi ngunjuk tapi ana bedane karo kula jenengan. Ngunjuk pada banyu, ya. Tapi bedane adalah laler ora wani menclok teng jasad Nabi, teng tubuh Nabi, laler ora wani menclok. Mana yang menjadi daharan unjukane Kanjeng? Karena kula mboten Nabi, laler miki pada mabur entike mabur laler pada lagi laler. Karena kita bukan Nabi, kadangkala nembe kopi geledak naik esuke wis ana ceceke. Esuk wis ana laler pada renang. Karena kita mboten Nabi. Nomor 2,
Nabi ini kumboten angop. Nah, selama hidupnya Kanjeng Nabi ini kumboten menguap atas saubu minas syaitan sing arane angop tekane saka setan. Mulane Kanjeng Nabi mboten nate angop karena kita mboten Nabi ya lumrah dela-dela angop, dela-dela angop, dela-dela angop. Ya wajar merga niku lho jenengan mboten Nabi. Mulane kula matur nek ana tang mboten wetan plek jiplek kaya Nabi, kula malah curiga lu aja Nabi tandingan. Mboten nonton. Salat duha, salat tahajud bagi Nabi wajib. Bagi kita sekedar sunnah. Lho niki Bu. Salat duha, tahajud bagi Nabi wajib. Tapi bagi kita karena rada abot-abot, Tuhan niku dongane landhep. Di mana waktu-waktu jam-jam sanga lagi mempeng-mempenge nyambut gawe kon resik-resik kon salat. Mulane dongane landhep mergane nglakoni rekasa tinggalaken rekasane perlu ditambah sing rekasa salat duha. Jam 2:30 wengi dongane landhep. Iya wong lagi enak-enake ngimpi mari ngarep. Dikontangi perlu nih sholat tahajud sulusul lail sepertelone wengi di mana rekasane gede nang kono dongane sang saya landhep lenggi enak-enak turu kepenak pun tangi jadi ya sami karo mboten wetan nggih Bu nggih jam 2:30 wengi mesti tangi nggih Bu nggih mesti nggih tangi bar tangi terus ngoyo bar ngoyo terus turu maning ora dadak cewek ya, padahal Gusti Allah dawuh wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Eman-eman temen kula jenengan jam 2:30 tangi ora gelem gelar saja dadi waktu itu dongane landhep kepengin beja dunya akhirat carane anak. Urut-urutane ana salah satunya kon pada seneng sregep tangi gasik wajahe beda kaya wong sing ora tau tangi gasik aurane beda yo rezekine rada beda karena kula diwulang karo guru kula dawuh kepengin hasile beda kang kanca-kancamu maka rekasamu kudu beda kang kanca-kancamu kaya niku Mbah iya kepengin beda hasilnya kayak batir-batirmu, lemu proses ya kudu beda kayak batirmu harus bisa beda. Nek prosesnya pada ya hasilnya melu pada harus ada perbedaan. Liane pada turu kowe tangi. Liane pada mangan kowe puasa. Nah ya niku salah satu bentuk tirakat kita nyuwun ning rada meksa karo Gusti Allah barokah napa puasa. Min sa'adatil mar'i. Pengen beja dunya akhirat kali bulura kang ngoten wedan. Anak papat, pinten Bu? Sekawan. Nomor 1, antakuna zaujatuhu solihatan. Kon badan duwe pasangan. Bapak-bapak kon badan duwe bojo sing ayu. Mulane bapak-bapak mumpung si pada urip nang alam dunya sing bojone ora pati ayu kula turi ganti. Lah barang kula matur kaya niki ibune karo menterleng nyong. Kiai ora waras manten. Ngapunten Pak, ngapunten. Bu, ngapunten. Bu. Nah, tembung ayu, ngapunten. Jangan dimaknai asal ayu wajah. Ampun. Soalnya nih tembung ayu dimaknai asal ayu wajah, hati-hati. Setiap laki-laki nang weton wetan takoni wong wadon ayu anu kepriwe mesti jawabane beda-beda. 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 Jenengan takon karo sing luwih enom saka bapak-bapak kula. Bapak-bapak umure 60, umure 50. Kula selawe lagi ngerti-ngerti wong ayu ndi bae. Cara kena ya esi gumunan, esi gumunan bocah ayu. Cara gula, esi nom selama tahun, masulin. Cara jenengan sing mau wadon ayu priwe. Karena gula esi gumunan, nggih. Karena gula esi nembe, gula nek kenal wadon kan langsung, aduh, kayong sikile, kayong lemes, lemes. Karena wong wadon kayong sikile ndredeg banget, dadane duk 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 ya. Lah. Kayak melurut-melurut daweane niku nggih. Kula nyawang Pak nyong isi nom nggih. Cara semen wong isi nom wong wadon ayu priwe? Oh kula jenengan takon kali gula. Iya. Wong wadon ayu mungguh pinemu kula Pak. Nggih. Siji rambute ireng menges. Terus alise nanggal siji
Terus mripate blalak-blalak blondo bunder ser kayak mripat kebo. Api kayak gede. Terus lambene nyigar delima. Apik. Terus awake kebo meteng. Ya nika. Awake kebo meteng. Niku saged mawon. Mbok seneng sing manden gemoy-gemoy kan ya. Bisa jadi. Ada lagi bocah weton-wetan, Mas. Lah nek cara sampean piye, Mas? Cara kula ya beda karo Mas Zulin ya. Nggih, sampean seneng ngomongan sing rambutnya lurus, nggih. Yang seneng sing manden brindil. Ya, kan beda. Oh iya iya ya. Terus sampean seneng mripate sing gede, kula seneng sing sipit. Oh kaya niku. Ya. Untune miji timun, ora miji duren. Untune miji timun. Ngono, nggih. Midangane pundake ngeraju mas. Oh kaya niku. Awake nawon kemit. Berarti bokonge gede, petenge cilik. Bisa juga, bisa juga. Karena kulo nek bocah-bocah lanang ditakoni yakin bocah 30 apa bocah-bocah lanang sampean kepengen wong wedon ayu kepriwe pasti dijamin jawabannya beda. Beda karo bapak juga. Pak, wong wedon ayu cara jenengan pripun sing manut. Kan beda, mereka wis ora gumun karo bocah sing ayu kaya mau sing manut karo wong tua bekti. Ki nek cara bapak ki bocah wadon ayu. Lah iya, siki bocah ayu kaya mau tapi karo wong tua gentak ilang ayune. Siki bocah kaya mau tapi wani karo wong lanang ya ora bisa menjaga dalam pergaulan ya wis dadi ora ayu. Nggih, Mbak. Nah niki. Niku nek ayu cara menungsa yakin orana rampung-rampunge. Lah sing payu ayu cara sapa? Ya ayu cara Gusti Allah. Napa? Allah dawuh buka Qur'ane fasalihatu qanitatun hafidhatul lil ghaibi bima hafidhallah. Wong wadon sing ayu cara Allah kuwe sing kepriwe siji. Wong wadon weton-wetan sing taat ngibadahe bekti karo bojone. Nomor 3 njaga kemaluane kehormatane ing dalem rumah tanggane. Aurate ora diler enggon-enggon. Iki asal